Bismillahirrahmanirrahim. Ini kalau wajah menjelat mohon. Nomor urutan kali saking duri. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka jitana fasa'altana fa'atainaka faqulta ma qulta. Wa fi anfusi ashabi 'alaika min dzalika syai'un. Fa idza ji'ta faqul baina aydihim ma qulta baina daya hatta idza ban sudurihim faqala na'am. Falamma ja'ala arabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna sahibakum ilah. Inna ka sak temne sira. Niki dalam konteks wong Arabi wong desa. Cita iku teko sira nak ing kita. Fasa'al tanah mongko njaluk sira nak ing kita. Kowe njaluk fa koina mongko paring ingsun ka ing sira. Fakulta mongko ngucap sira mak ing perkara kulta kang ngucap sira. Wa fi anfusi ashabilan iku tetep ing dalem atine utawa benake pira-pira sahabat ingsun. Alaika ing atase sira mindalika sing mengkono-mengkono kaulika. Seon utawi ana ganjel, seon maksud mriki wonten ganjel, wonten sesuatu yang tidak enak, tidak nyaman. Faida kita mongko nalikane teka sira fakul mongko ngucap sira bena idihim antarane ngarepe para ashabi, mak ing perkara kulta kang ngucap sira bena yadaya ana ing ngarepe ingsun. Hatta zabasi go ilang apa se an sudurihim saking dada-dadane ashabi. Faqala mongko ngucap sapa Arabi na'am. Falamma ja'ala Arabi qala Rasulullah inna sahibakum satamne kanca sira kabeh kana iku ana sapa sahibukum ja'ana. Iku teka sapa sahibukum nak ing kita fasa'alana mongko takok sapa sahibukum nak ing kita fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing mak. Faqala maqala mongko ngucap sapa sahibukum mak ing perkara kala kang ngucap sapa sahibukum. Wa innalan satamne kita kok ja'auna wi teman-teman subhanallah. Ngundang ingsun ku ing Arabi fa'atena aku mongko paring ingsun ku ing Arabi. Fasa amma mengko nyangka sapa Arabi annahu qadrodi asat meneh wong desa iku wis puas. Kadalika ya Arabi, apa ya mengkono ya Arabi wong desa. Faqala Arabi na'am nggih. Fajaja kamu males ka ing sira sapa Allah min ahlin saking keluarga wa asyiratin lan sanak utawa famili khairan ing kaapian. Faqala mengko dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innama masali anggusne utawi perumpamaan ingsun wa masalu hadal Arabi lan perumpamaane ikilah wong desa. Iku kama sali rajulin kaya dene wong lanang. Kanat ing ana iku lahu kedhi rajul apa nakoton apa unta. Unta utawi jaran te sapi soe kewan wonten. Fasyarodat mongko berat apa nakoh. Liar apa nakoh alihi ing atase rajul. Fa'at ba'aha mongko ngenuti. Melok bantu maksudnya ha ing nakoh sapa anasu manusa. Tapi falam yazidu mongko ora nambahi sapa nada ing nakoh ilan ukuran kecuali ing tambah melayu. Fakola mongko ngucap lagu maring ikilah anas sapa soe guna kong sing duweni nakoh. Khallu baini wa baina nakoti. Khallu ngembarno sira baini antarane ingsun wa baina nakoti lan antarane untuk ingsun. Fa ana mongko te ingsun arfaku luweh welas biha kelawan nakoti. Wa ana te ingsun alam luweh roh biha kelawan pakwane nakoti. Fatawajjah mongko madhep sapa rajul ilaha maring nakoh. Wa kodalan ngalap sapa rajul laha krana arena kok mingku syamil ardi sanging tanaman bumi. Cara piye iku maknane pangpel utawi dahan pohon iki. Dahan utawi napa iki dahan utawa pangpel. Nah, pangi bumi maksudnya pangi wit. Wa ta'ala ngundang sapa rajul ha ing nakoh. Hatta jati go teko sapa apa nakoh wa tajabat nyembadene apa nakoh. Wa syaddalan nyancang sapa rajul alih ing atase nakoh rohlaha ing tampare nakoh ing talire nakoh. Wa inilan sak temen ingsun law atok tulamun no ati ingsun kum ing sira kabeh hae sekolah sekirane ngucap sapa Arabi mak ing perkara kala kang wis ngucap sapa Arabi lada kolan nar yektene manjing sapa Arabi anar ing neraka. Niku niki hadis niki kula sinau niku kula niat napa. Niki wonten dua hadis mengke kula ulang sedanten. Ini begini guys, masalah hadis, masalah prinsip. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku menurut Islam niku sayyidul awwalin wal akhirin. Orang yang terbaik, khairul khalqillah, orang yang terbaik. Kemudian orang yang terbaik ini secara hukum sosial itu maknanya kayak apa itu? Ben sampean ora dadi wong fanatik sing ekstrem. Orang yang terbaik maknanya secara hukum sosial
itu menurut para sahabatnya Nabi itu harus dihormati, tidak boleh dikecam, tidak boleh dihujat, juga tidak boleh gak disopani. Dan itu yang terjadi. Orang kafir yang nentang kanjeng Nabi dihukumi kafir. Yang setelah Islam mengingkari Nabi dihukumi murtad. Dan orang yang setelah Islam wajib hormat pada Nabi, wajib tawaduk, wajib sopan dan sebagainya. Itu asumsi dasar. Ini sampean roh hukumnya pengiran sing asli ya. Sing wonten riwayat mutasila ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niku hukum dasar berdasar manusia. Tapi Nabi kan hidup bersama orang banyak. Jadi wong desa-desa cara berpikir Nabi wafian. Nah wong apian iku lomo. Lomo nganggo ukurane wong desa. Dadi kadang Nabi gadah serban namung kalih, ya dijaluk sitok. Ngono jaluk di depan umum mat. Niki beberapa kasus ya, di mana wong ra berperadaban, kanjeng Nabi ngadepi wong sing ra berperadaban. Jadi jaluk serban mbok ditarik hatta asaro fi unubihi sampai bekas. Mas iki aku. Jangkar iktil ya Muhammad. Wis diparingi pangeran akeh perang menangan gone mamu akeh jali serban mesti ora oleh. Atau apa tuh tersinggung, mosok Nabi serbane ditarik di depan apa? Dari kanjeng Nabi wis beno. Ya sudah. Kanjeng Nabi mau gujuk tok. Wa may ya'til dalam adil. Nah aku adil sing adil terus apa? Ngene ketua suku adil. Darah adil. Wonten malih wong desa wis sowan Nabi ning masjid. Urung sowan urung konsultasi wis ngoyo acara-acara ning jero masjid. Untung masjid riyen pasir. Atau apa kan marah-marah ini orang enggak bener. Dari Nabi ya wis beno. Beno sahabat mendo, nek mari gelo langsung bubar. Jadi dari sapa Nabi mimpine mulus, ketemu wong ra berperadaban pusing, no? Pusing. Nek kula nu dadi kiai gaya ngene iki pengalaman ngoten. Saya tuh beberapa kitab mulai Ihya, Bukhari, Muslim, kula sinau ini termasuk niki kitab terkini kula pas wingi teng Mekah Hayati Sahabat. Yen dadi kiai ku ngerepoten. Lah iki wonten cerita wong desa sowan Kanjeng Nabi. Asumsine Nabi ku sugih karena badal futuhan. Bareng Nabi, hakikatnya Nabi akhirnya lah. Karena Nabi orang zuhud, hal yang beliau miliki dianggap fasilitas untuk kemajuan Islam. Tapi pikirannya ngomong wis sugih, wong iso ngalahno Romawi, ngalahno kafir Mekah, Yahudi Khaibar, Quraisy. Bareng sowan Nabi cara sakniki dikai dhuwit Nabi 10.000, cara sakniki 10.000. Wes cukup. Wah, amat kecewa. Yang kok kowe iku sugih terus lopo. Dibeli kok gawe kok sapa? 10.000. Lah jajak wong muga-muga pengiran ra males kowe, wis ra mutu tenan. Lah apa pikirane dijual to sih? Iki ana wong wani ngomong ngene wis sinten? Kanjeng. Sampai Kanjeng Nabi wong iki ditibali ning dalem. Ya kita tak kei 100.000. Pada 100.000. Lah nek ngene mat Nabi tenan apik tenan. Muga-muga diwales pengiran. Sampeyan ngerti? Tenan ki ngakoni aku apik jenengan. Iya. Tapi ana syaratnya. Engko yo umumno ning sahabat-sahabatku, tapi ngakoni aku apik. Mergo nganti kira aku umumno dendame joto tibar. Dan iki tenan iki. Walhasil ketika sudah di depan umum, cara tak niki jumpa bareng Nabi. Iya, kowe matur nuwun. Iya. Apik ta kok? Apik tenan. Wah, kira wong iku mulai. Nah, mulai sahabat ya gremeng kok ana makhluk wani ngono wis. Lah itu yang anti ini para kiai sing saiki latihan nyai. Nah, kula kan wis kiai gak latihan. Sing saiki lagi latihan nyai ini harus jadi pelajar. Saya itu kenal Kiai Sahal, kenal Kiai Memun, kenal Kiai besar seluruh Jawa mungkin saya kenal. Itu memang begitu. Orang di Solo ngelam kiai apik iku misalnya tiap sowan harus dikeimangan, tiap sowan bisa ngon. Mereka asumsinya pasti begitu. Kiai iku mate sapa wong suga-suga, wong suga nak sowan go dhuwit, pejabat ya gowo napa? Dhuwit. Karena asumsine pejabat sowan kiai go dhuwit, terus aku kiai kok dekne, nak to dhuwit kok pejabat jatah pondok dipangan kiyaine. Dadi nak kiai untuk dhuwit kok pejabat 50 juta, nak nyangoni 20.000 kan titik wong 50 juta kok disangongno 20.000. Padahal nak kiyaine waras, pikirane kan 50 juta dekne sing ngurusi mikir, nak waras lho maksudnya iki. Artinya pikirannya kan tidak milik dia. Tentu kiai ini kan mikir, lho ngaku dhewe nganggo rawani kok kowe. Oh jaluk kan artinya kiai itu kan tidak berani punya keputusan mengasih ya, atau memberi karena dia sadar uang itu juga tidak milik. Tapi orang desa kan nggak mau tahu, mau 1 juta kok nyangoni 20.000. Walhasil, terus akhirnya Nabi bojo-bojo esok kok akhirnya ditambahin lah, itu sing gak ada keterangan yang salah. Kau tahu dimaklumi mereka musuh pidol.
Nah, hasil akhirnya Nabi memberi satu penjelasan, satu moral, satu etik. Begini loh, aku mbek wong iku ketika wong desa wis mulai, sahabat diterangno. Aku koyo ngrumat unta sing berok. Unta atau jaran atau sapi sing liar. Bareng unta aku liar, ucul, wong kepengin bantu. Tapi wong liya kan malah bagi unta ini tambah asing karena tidak dikenal. Wong ambek tuane unta wae berok apa meneh mbek wong liya. Ketika wong liya kepengin nulung, ki tak kula bantu tambah mlayu untane. Paham? Akhirnya tambah melayu sing diuntomnya. Dakni, saku beno, urusanku unta itu urusanku. Walhasil dibuk dahan atau dibuk tang. Akhirnya unta itu nurut. Barang nurut itu dican. Kemarin Nabi itu pun umpama aku nurut kue dari Kanjeng Nabi. Nurut kue bukan maksud wong iku wong nak sopan be aku lah jakolan mesti dia mlebu napa. Intinya tuh begini. Nabi atau wali atau ulama itu yang paling tahu tingkat asumsi masyarakat terhadap kiai. Dan itu paling parah, maksudnya pendidikan paling parah, paling berat ngadepi masyarakat. Akhirnya Nabi ya begitu, beliau harus nurut asumsi yang dalam benak si Arabi. Nak wong apian, orang terbaik maknanya lomo terbaik ukuran deknya kayak itu. Nah, santri itu paling gampang kalau Rukin dari Gus apian dari julang ilmu terus utang jasa. Wah, apa? Lah kan kalau perasaan santri kan gitu. Ngaji wis ngerasa utang jasa. Ya sudah, kita wong desa boten ngomong apian ukurannya materi, duit utawa mangan. Lah Nabi sadar asumsi mereka ketika Nabi dianggap orang yang terbaik, mana ada yang terbaik nak ngekeki ya yang terbaik. Jare Nabi, ya wis aku mbek umatku koyo ngono iki. Aku sing iso ngendhaleni. Tenang. Akhirnya mbek Nabi dikai dituruti. Akhirnya wong dadi iman, fahasuna Islam. Islamnya terus ada kejadian yang lebih ekstrim daripada kejadian orang desa sama Nabi. Ketika itu Nabi bantu angsal ghanimah. Nabi ini untuk ghanimah, nak sahabat ke Abu Bakar, Umar, sing sahabat waras-waras itu kan gak tertarik dengan ghanimah. Mereka dunia sisanya wong kafir. Karena kanjeng Nabi dijalik wong desa dikei wedhus 10. Mak wedhus sakmo lagi bukan 10, pasti wedhus ribuan ghanimah. Ya tambahin 20. Kurang mat. Maksudnya, tapi seneng kabeh. Kuat tuh, ya spek. Iku mabena jabal, cara wong Arab nak gunung kan gak pati dhuwur-dhuwur kados pondok nih. Ya Pak Sofa mbek Marwah kan daerah di gunung, padahal gak pati napa? Dhuwur. Dadi mabena jabal anggap bae gunung antaran Sofa Marwan, ya spek kabeh. Ya kabeh. Gak menye aku Mas, ora tenan spek kabeh. Bareng dipek kabeh terus. Gendenan sahabat dia sing gremeng. Lha sing perang aku sing dikek wong. Lho abote mimpin ngoten niku. Lho semuanya abote mimpin. Ya ini akhirnya Kanjeng Nabi memberi penjelasan. Wong-wong iku rene goleki wedhus. Nganggep aku apian mergo iso ngekeki wedhus ben mulai nggo wedhus. Lan aku kepen koyo wong-wong iku ya mulai nggo wedhus. Ben mulai nggo aku kok nggo wedhus. Wong-wong mulai entuk wedhus, kowe entuk aku iki Rasulullah, uripku bareng kowe. Kowe milih entuk aku entuk wedhus. Sahabat do lumah iki. Mosok Nabi bandingane napa? Nanti Kanjeng Nabi jeneng pinter tenan. Sawise kejadian itu sahabat yang mana gak tahu bandingan Nabi gak napa Pak. Betul. Jadi kalau rugi untuk Nabi orang betul. Wah itu kan gak gampang gitu. Akhirnya apa? Sahabat yo puas mergo untuk Kanjeng Nabi. Sing wong desa yo puas mergo untuk napa? Tetapi yang tahu psikologi gitu hanya Nabi sing diuntuk iku mau. Sing diuntuk sesat wae. Mulane bener metodologi Kristen bermak doba-doba tersesat. Iya, modal metodologi agama itu modal. Di mana Nabi nyata medhot isin kok darani kembar Nabi Isa dadi mriyonto. Asline modal ae pola kenabian apa? Modal ae. Ya kita untok kita napa? Wis padha kewane to. Cara sing dadi nabi kaya Ruhin, contohnya kerwas pite. Salah repot to betul. Tapi intinya itu enggak gampang. Jadi misalnya masyarakat awam mengatakan kiai itu orang baik, asumsinya itu macam-macam. Yang sudah ahlul ilmi mungkin senengnya ilmu, tapi orang awam sing lugu ngukur keyakinan nak diundang teko. Nak tuh mertamu jika imam mangan, kemangan disamoni. Tapi nanti masyarakat yang terpelajar dia seneng, misalnya mertamu rasa keimangan diskusi ilmiah kayak Abu Bakar, Umar. Ini nak soal Kanjeng Nabi langsung ke Nabi munajat, langsung di depan mimbar yang sekarang jadi raudhah itu, ya pun ngendikan masalah ilmu saja.
Ya Rasulullah, jagungannya teng masjid mawon sekalian itikaf. Dari kanjeng Nabi, yo, mbok kowe tak ulang. Hadiah sing dikakno Allah ning aku. Umpama wis srengenge mlethek seneng iku. Napa ya Rasulullah, kok tak critani. Aku diturungi surat sing umpama dikai langit bumi seneng iku. Napa ya Rasulullah, minggu umul kitab Fatihah. Ini sahabat waras-waras juga tau bakat wedhus dan niku anggere ngoten-ngoten mun. Ora ora wedhus, ora ora sogatan, ora ora. Bareng-bareng Nabi ngendika nonton, sulit Nabi lali apa mulai. Ya Rasulullah tadi kan janji sebelum keluar masjid mau ngajarkan aku mal kitab. Oh iya, terus dibicarakan Fatihah. Sehingga riwayat tentang ajaran-ajaran kelas A itu ya dari sahabat-sahabat kelas A. Karena Nabi hubungannya dengan Arabi ya seputar wedhus dan sebagainya. Itu tunggale kenangane kiai ning desa. Mbok pidatone enak bareng mulai gani telo ra gelem. Oh kiai elek sombong kek rezeki ra gelem. Wong telane wae. Kon gowo kiai nek sepeda motor bisarane. Tapi ra gelem dicapelek. Wong nek ngukur apik nak gelem gowo. Kalau latihan kiai tau diundang dhuwur gunung paling pusing nih. Mulai nongko telo dikawano kabeh. Padahal mereka ukuran Gus apik sing gelem gowo telo. Aku nganti moto salat gak di Nabi. Nasib elek mbok tularno. Tapi itu cara berpikir mereka, cara nasi gowo perkara tenan, perkara tenan. Wasa, bae tau ngelem Gus Bak ngalim Gus Bak apian kali ra gowo ilang kabeh. Wong dene tarife mesti ngono, nek gak gowo ya elek. Kan kula nganti sakniki niku kula mboten sombong, mulai 2000 tahun pinten, mulai kula rontok di duit tahun 2000. Ora tau ora dede anyar, nganti sakniki mesti dede anyar. Jadi kadang ada ukuran masyarakat terus sebagian ukurannya begitu. Misalnya ukuran kayak duit cilik, ya mesti pasti ada ukuran-ukuran begitu tuh pasti ada. Dan kita sebagai ulama kudu niru Nabi, anggap aja rumah domba-domba apa ter. Jadi itu asumsinya macam-macam, napa macam-macam. Nah begini Bu, kami ini Rembang termasuk kloter awal, jadi haji wingi Jumat. Haji ini wong 6 mungkin. Tapi kepingin ini kalau tinggal lepas kalau ngomong betul nggak haji, nak ngelepas ramandi ya. Tapi ramah nak. Ya akhirnya kayak komprominya gitu. Soal bareng ayo gampang. Kalau arah teko sitok ya ukuran baik itu nak gelem nopo teko. Jadi masyarakat selalu punya versi. Ketika Nabi dilem Sayyidul Awalin wal Akhirin kekasih Allah, ternyata masyarakat tetap saja punya versi. Orang terbaik misalnya jika gelem, nak dijalui ya ngekei selalu punya versi. Lalu lucunya versi ini dianggap kriteria dasar. Ketika Nabi melanggar itu ya jika pelek tenang gitu. Repotnya itu misalnya kula pengajian di gunung wis teko wis berjuang teko wis pengorbanan. Wene wis wangude wis pengorbanan. Wis pidato delem ngalim rumangsa kuwi wis apik delem. Ternyata mereka nganggo ukuran baik nak gelem gotelo niku. Wow. Gotelo go nongko sayur matane wong. Wah matane. Ngono yo ngoten niku. Si anak wani mangan kudu mampir. Baru kersane baru kagus mampir ning situ. Padahal juga ada telo kabel. Aduh dadi kiai ku resikone ngoten niku. Ana wae seru. Mulane kula nu sering ngomong ora dadi ulama maksudnya ora ngalami nasib. Mulane kiai wae apike sing ora wati kanggo-kanggo koyo rugen. Ngalami ngono iku barokah. Kok yen buta telo tenan. Artine iku barokah kanggo dene kanggo bojone. Nah iki kula wis ramah teman-teman, telo ora pati barokah. Mulane hikmah iki mlarat nggih ngoten niku. Ketika dibot-bot iku ora pati beban, pancen buta. Ini kalau cerita beberapa kejadian Nabi yang harus ngadepi asumsi Arabi. Ini bagi para kiai itu harus jadi kearifan. Seperti kita ngadepi anak. Mbok kowe mergawe rino wengi ning mobil, rino wengi ning sawah. Anak aku nganggo ukuran pokoknya aku njuk nukokno pentol dituruti, nek ora bapak jahat. Padahal cara bapaknya berlumuran keringat ngomong ngalor ngidul demi anak. Jebule anaknya gak ukuran sederhana, pokoknya nak njuk nukokno es krim gak dituruti bapak jahat, ora pusing. Padahal cara kowe nabungno anak ning bank yo demi anak, tapi jebule ukurane anak kok 5.000 mau pentol nek apa? Ya omeh. Dan itu kan harus ketika kamu rabuk turuti ora artine kabeh anak sebut nukokno mobil tabungno bapak jahat, pokoknya cara dene apa? Model ukuran bojo ki ngoten. Wes mbok rewangi kerja rino wengi ben bojo makmur, bojo makmur. Lah yo ukurane bojo itu ana tambahan, gak selingkuh.
Sekali keramah mbek wong wedok liya ilang kabeh. Kok dene diukuran dhewe. Pak kok guyu-guyu mbek wong iku. Wah, perkara. Selalu dia konco suka cerita, Bapak tadi saya di perapatan lihat orang cantik tak lihat. Ini, wah, orang itu cantik, dia spontan. Bujurnya tak kok. Terus gimana? Bujurnya mulai kurang. Terus gimana? Ya, omong jujur aja. Padahal Bapak habis dia minta di Carrefour tak turuti, minta uat tak turuti. Ternyata kriteria yang paling penting itu ibu. Lah Nabi ngene iku, paham ya? Nabi napa? Ngene. Nabi itu mengalami begitu. Ngadepi wong Arabi, ngadepi pedagang, ngadepi wong melarat, ngadepi wong macam-macam. Mereka pakai asumsi orang terbaik itu beda-beda. Kadang orang seneng kiai itu ukuran terbaik itu ngaturi kiai nerawuh. Padahal santri Banyuwangi misalnya kiai ini kiai Rembang. Dina anaknya ngaturi kiai Rembang Banyuwangi, wah duwe ra karuan. Padahal iso anak kiai ini sepuh. Mestinya adiknya seneng kiai kan, kiai ini ra usah rawuh ngel-ngelo kiai. Tapi wong desa masuk tahu di pikiranmu. Pokoke tak aturi ra rawuh, gak rawuh tenan kiai ini sok tak watuk. Kiai sombong jadi orang marat rata kobar. Gawe tarif dhewe. Kiai sombong jadi orang marat ora. Padahal kalau sedikit mau dengan kearifan, kiai kuwi sepuh, jarak segitu kasihan. Kudune kan malah ndak perlu napa ngatu. Tapi urusannya kan wong terpelajar cara berpikir begitu. Mereka enggak. Dan yang tarikh-tarikh terberat dalam Islam itu begitu. Dan itu Nabi beberapa kali ngalami, akhirnya Nabi salah paham dengan sahabat-sahabat inti. Dan Nabi akhirnya harus menjelaskan di sahabat inti, juga harus menjelaskan yang ini. Ya, tapi Nabi hanya orang pinter, dan orang yang meyakinkan. Nah iya, orang bisa-bisa ini gue betul, pakai itu. Kue ini perkara ini yang perang kue ini mai jika ada orang tera melok perang. Ya ngomong mulai gue wedus, kue aku. Kue milih aku apa wedus? Langsung pun wangi sahabat, buatan ya Rasulullah bilang jenengan. Tapi kalau Nabi ilmunya cukup, wibawanya cukup, karismanya cukup. Lah cara kiai saiki kan hilang iki. Tugale kesunatane poligami. Poligami sunat. Mergo nulung wedok sitok iku apik. Pemenang nulung loro, ya luwih apik. Mergo wong wedok kaum lemah. Dadi nulung kaum lemah sitok apik, kaum lemah loro luwih apik. Nang luwih apik. Jare wong sing ngalami. Jare sapa kok iso loro? Nang sitok meneh sitok ujul. Nah panjang si loro, itu nulung wong loro, urusane pas kok anyar sitok ucul, ya mau tetep kok sitok to. Sing mbok kan terus ucul to. Sama nerusin. Kesunatane poligami ra iso to. Ciri utama poligami kan untuk papat ke rumah kabeh to. Angger tok sitok ucul, sitok ucul. Repot zaman aja. Ini jadi kiai zaman akhir fatwa itu seruput era karuan. Mengenai kalau begini mau coba beberapa kitab, memang jadi nabi itu terberat ngadepi hal-hal yang kayak gitu. Satu konteks sosial yang berdasar asumsi. Ahmad bin Hanbal kalau nanti cerita gitu pengajian gitu, tak galu nawat. Ahmad bin Hanbal terkenal orang sopan. Beliau seorang ulama besar sopan, ahli hadis. Temannya Imam Syafi'i. Mazhab beliau terkenal menjadi mazhab Hambali. Niku nate wonten canom tanggani. Nggih ngukur ulama baik itu nak diundang terus. Niku Ahmad Hambal diundang. Ya Ahmad nanti ke saya. Bon, Ahmad Hambal rawuh. Bareng rawuh tok omahe pas ngarep omahe pintune dicedak. Keluar. Ditutup kacar. Ahmad Hambal pulang. Terus pemuda itu datang lagi ke rumahnya. Besok datang lagi ke rumahku jam 7. Iya. Ronone dijual nih. Sampai 3 kali. Yang sama gak tahu murid-murid. Dan ilmu itu yang saya pakai ilayah miljana. Mesti tanggung nanti ilayah miljana. Maksudnya orang dari seperti itu. Kalau aku bilang sampean aku teori ini Ahmad bin Hanbal. Jadi pun gak kecewa. Akhirnya benar-benar ditakok canom. Canom ini. Ya Ahmad. Gue tak celuk ping telu, tak kasari terus kok tetep teko. Kena apa aja? Jadi kaji Nabi, nak diundang tonggo kudu teko ya, kudu teko. Lah berhubung lawangan mbok jedar artinya nek sing marah berkenan dari kanjeng Nabi ya kon. Lah dadi ya mulai.
Lu nganti metu bola kok lho aku kula tadi kula urusan kowe. Jangan jadi intinya secara filosofis kowe kok aja sombong iso ngatur aku. Aku urusanku mbek pangeran mbek ajarane Kanjeng Nabi. Jadi misalnya aku mulang roken nangok turu, kadang belengaan, kadang ngeling anake bojone. Aku ora urusan mbek roken, paham ya? Urusanku mbek pangeran. Nak mulang sing tenanan sing serius. Kadang umat yang sing kidul-kidul kok Mustafa ora urusanku itu. Dan itu hebat. Kalau orang bisa begitu itu luar biasa. Karena setiap kebaikan kontraknya di Allah Subhanahu wa taala. Jadi menambah dia perlu getun. Dia datang ke pemuda itu atas nama perintah Allah. Allah mesti nyatet Ahmad Hambal untuk ganjaran ngakoni perintahku, syariatku. Datang kedua lagi Ahmad bin Hambal. Disebutkan menapa canom. Nah, cara pangeran dia juga untuk ganjaran. Mereka nuruti perintahku. Ya sudah sampai 3 kali berarti mengapa untuk ganjaran ping 3. Bocah nom ini ngira bahwa Ahmad Hambal iku kaya asu sing iso dikon ngalor-ngalor kon ngidul. Gitu. Nah, jangan Hambal aku ora diurusan iku. Urusanku mbek Allah, mbek pangeran. Dan ini seorang kiai harus begitu. Itu yang disebut di Quran wali rabbika fasbir. Wali rabbika lan demi pangeran sira fasbir mongko sabaro. Kalau sampean pakai hukum sosial yang sekarang, jika kamu ingin dihormati orang, maka hormatilah orang lain. Nak kepin diapiki tangga, ngapiki tangga. Itu hukum sosial, itu basi. Nak kowe demi hukum sosial ke ngapiki tangga, tangga merapik kowe betul. Tapi nak demi perintah pangeran, dari pangeran bali krim jaruh ya sampai ke tangga. Tanggane nampa cek orang, gremeng cek orang, ngaku urusanku mbek napa? Lah Rasulullah itu sudah tertanam betul mental begitu wali rabbika napa? Pasti. Sehingga ketika beliau nyabari wong desa nguyah ning masjid, wong desa narik ridaknya sampai asarofi unuki, ya tenang saja Rasulullah karena beliau menyadari kontrak beliau be Allah Subhanahu wa taala. Selain itu Kanjeng Nabi ya sadar. Umpama nuruti sahabat sing wis saleh-saleh iki kon maksudno, nanti bahaya. Laga nar. Mesti wong iku mlebu neraka mergo pasute Nabi mesti didengar Allah Subhanahu wa ta'ala. Misalnya Kanjeng Nabi kecewa be wong desa. Oh, dasar Arabi neraka kowe. Kan neraka betul. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, "Lau ata'tukum haitsu qala ma qala la taqalan." Nah, aku nuruti kowe, wong iku mlebu neraka. Maksudnya nuruti supaya itu dilaknat sinten? Kanjeng Nabi. Ini Kanjeng Nabi boten terus. Malah beliau gawe tamsil, aku ngrumat umat iku kaya wong sing ngrumat unta. Ketika unta iku berok, wong liya kepengin bantu, tambah berok. Karena tidak menguasai watak-wataknya untuk. Yo kok yang ngadepi bojo, untuk karena bojo kok wong liya provokator kabeh malah parah. Nak bojone masih bedino tukaran tetep berok, belajakno rak mari tetep berok. Wong liya mesti provokator, oh pancen bojomu ngene, pancen bojomu. Paham ya, ini harus jadi pengetahuan. Jadi Ahmad bin Hambal piyambak beberapa kali juga ngalami, Imam Syafi'i, Imam Malik semua ulama ngalami. Karena itu tadi, ketika Nabi dengan status Sayyidul Awalin wal Akhirin, orang terbaik, ternyata ukurannya beda-beda. Wong desa ngukurin, pokoknya tak didolani nek kei dhuwit nyangok. Ketika ini kok dilanggar oleh Nabi, ya terus diucap rapi. Sampai Nabi disebut la jazakallahu khairan. Mat muga-muga kira diwales pangeran nyangoni demo sithik. Nah, apa tapi jotosi. Jadi apa jotosi itu tadi. Terus Nabi ngasih uang lagi, terus nang ngene ke Nabi tenan, Mat. Terus sampai Kanjeng Nabi yo wis kok wong akeh nak ngelem aku. Mergo Kanjeng Nabi kuwatir sahabat tadi dendam kabeh. Mergo terakhir sing dirungokno omongan elek tentang Nabi. Nah, akhirnya omongan di saat itu juga diralat. Kak Nabi mapek kok jamane aku akeh. Paham, ini jadi pengalaman nek masalin apa? Khalu baini wa bainana qati fa ana arfaqu biya wa ana a'lamu napa? Biya. Monggo sing halaman berikutnya ini sing napa? Selawatun. Ini masih satu tema ya, satu tema. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajat Tabrani ini yang baris ketiga saking napa? Sa'aliniyah ketiga. Wa akhrajat Tabrani an Abi Umamah radhiyallahu qol. Mun panggil sing aliniyah ketiga ini. Wa akhrajat Tabrani wa Nabi Umamah radhiyallahu anhu qala. Kanat imro'atun. Kanat ana sapa imro'atun ini periode Madinah. Sapa wong wedok? Wong wedok.
Turafitu engkang tukang nyelingkuhi sapa imro'ah rijal. Samane lonte utawa wong nakal. Ana wedok penggaweane nglonteni wong lanang, ana wong nakal. Wa kana lan ana sapa wong wedok iku bazi atan iku elek cangkeme. Tukang lonte cangkeme elek yo mesti ae awang apa ora dadi lonte wae. Soal aneh-aneh wae. Samarat mongko liwatan sapa imro'ah bin Nabi lan ketemu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa halite Nabi aku lu lagi dahar sapa Nabi sari dan ing bubur sarit. Cara kene bubur kacang ijo, bubur sapar, pokoke bubur. Ala tirbalen ing ngatasi gundukan tanah, tirbalu gundukan tanah. Sebenarnya ning Arab ngoten niku gundukan watu, gundukan. Fakolat mongko ngucap sapa imro'ah. Ungguru ning alana sira ilahi maring ikilah Nabi. Yat bisu kama jisul abdu. Lungguh kaya lungguh budak. Wa yaqulu kama yaqulul abdu. Musmangan ning jowo sing dipangan trimo bubur. Ngono jare Nabi, oh budak iki. Darani abdun itu terjemahane budak, tapi fakola mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki kaya cerita wae. Wa yu abdin abadu minni. Wa yu abdin dene kawula abadul kawula mini timbang ingsun. Lho pancen aku budak terbaik, maksudnya Nabi budak pangeran. Ora ana budak paling apik sak donya kaya aku. Wa yu abdin abadu apa? Minni. Jadi Nabi tenang ae, darani budak malah tenang. Ya aku budak tenan, malah budak terbaik darane. Wah, gue jadi kiai ngono diwaca tenang. Wae sing kuat lakone ngene iku ulama-ulama sing rapati mulya. Kuat. Wah, biasa pidato ra kuat. Biasa mulya. Angkulo nglakoni tenan pura. Kulo wingi teng pasar bola-bali tempat ngenteni parkiran lugu teng ngisor. Canom-nom biasa lugu sepeda motor gedul ngarah pulau. Kurang-kurang Gus kan gak rawong. Barang suwe-suwe wonten santri mbok napa malah salaman mbek YouTube. Wes punten Gus Lo teng dhuwur ta. Ora apa malah aku tenang kowe ora aku. Oh aku pendulanan malah. Saya kula ge jame mawon. Mergo kula nu pancen paham tenan nek Kanjeng Nabi artine yen kaya kula nu yen ulama waras tenan, roh kakate Nabi. Ulama nek bakat muru ae rapati iso ngaji men ngatul kula. Wes bakatane harga diri ngajine urung khatam ngatul. Mengatur kudu belajar meneh. Ya ora apa-apa artine go rame-rame ora apa-apa, tapi niku ora ana sanate, ora ana napa? Sanat. Ora ana sanate ngeten. Kanjeng Nabi dikomentari lonte. Iku jare Nabi mangan kok koyo kawula, koyo budak. Jare Kanjeng Nabi, "Yen aku budak terbaik." Terus iku sik ngomel, kolak ngucap sapa lonte badi. Wa yaqulu wa la timuni, mangan ra tawa-tawa. Jadi ternyata Nabi dihujan ora perkara gaya makan itu, yo mangan ora. Nabi digarap. Lha iki tenan wonten kita. Kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli, yo pangan iki." Jare Nabi kala dawuh sapa Nabi, "Fakuli mongko mangan sira wae." Yo pangan-pangan. Oh, sekolah ngucap sama itu, nawilni dia juga, yo pekno, namanya itu orang gelem pekno. Mau kan posisinya Nabi kan di atas gundukan. Makanya dari wong itu, yo kan masalah kepen mangan, yo mangan monggo-monggo dari Nabi. Kolat nawilni dia juga dari lonte. Mekno sira ning sun dia juga kelatangan sira, yo pekno kuwi. Mana walah akhirnya Nabi medun ngepekno. Wah, pusing ketemu. Yo tenan lho. Dipekno ben Nabi. Barang dipekno cek pakolat mau ngucap sapa itu. Ini mimma fisika. Aku jalan tembus umutan lho, tembus umut lho. Jalan sing pun nomor dikunyah sinten? Ora iku umut semua. Pak to, mongko maringi sapa Nabi ya ing akhlak sing mundimut. Sing mundimut iki pakalat, gede pangan. Sapa wedok niku? Gak pusing. Artinya umpama Nabi nganggo teori muru'ah, teori kok sahabat terus dijotosi. Entek. Jugale kowe diontosi tok berat. Terus ra mbok goleki ra diontos tenan. Intine Nabi rasional. Arah rasional ngeten, selain Nabi waras itu rasional. Umat Nabi sing waras ben waras. Nah kepen tambah umat e nyabari sing ra waras, sing ra ilang. Sekali Nabi ra sabar ilang terus. Kaya wong dionto berat. Dene ra sabar ra digoleki ya ilang. Ya bojo ki ngoten, kowe bojo judes kudu sabar. Kenapa kudu sabar? Sekali kena sabar nanti bojo tenang. Wong mayori ya iku tok. Jadi sabar itu rasional, Pak. Jadi sabar itu apa? Rasional.
Jadi Nabi selain waras itu pasti orang pinter, sabar itu rasional. Jadi nyabari bodoh bukan berarti kalah. Anggapnya makhluk gaib ini satu-satunya. Tak ada yang benar. Paham gitu. Artinya misalnya kita jadi kiai, saya kasih itu ya wong iku ae zaman akhir seneng ngaji wong iku ae. Wong telu kagak jangkem jaluk aneh-aneh. Wes wong telu tok kagak jangkem jaluk aneh napa? Wis ya wis ngerti kiai ini kere yo donga jebar rezeki. Akhire ngerti kiai ini penggaweane cek adolan ning pasar, yo istiqomah jamaah. Wong karena regane pasar cek istiqomah apa? Jamaah. Aneh-aneh wae. Wis ngerti kiai ini wereng mati dijak bang ngeten mergawe napa urip lara kabeh. Ngerti kiai ra iso mergawe jak bakat napa? Tapi sekali kau omongan tengah, yo mate milang tenan. Yo muni ya yo ora kepanggil Allah. Nah, itu yang dilakukan Rasulullah. Jadi cara berpikir orang bahwa Nabi orang terbaik itu macam-macam. Termasuk seorang lonte cara berpikir kalau Muhammad orang yang terbaik, ukurannya nak mangan tawa-tawa. Mangan dhewe ra tawa-tawa. Yo fakul yo ke mangan gak apa-apa. Yo cuma non. Mergo ukuran terbaik yo nak nawani menisan napa? Jupukno. Diulung. Bae diulung ora wis untal diumut. Nabi nur difa'ak to. Mongko maringi sapa nabi gak ing akhlak. Yo pakal dadi pangan tenan. Ana iki sak muji dadi fakul apa mongko nglideh ing marah apa al haya wa isin. Bariku malah isin falam sura fit mongko ora tau zina sapa marah hadan hatta mata. Mergo dipae kanjeng Nabi. Cara dipae roket pancuk. Malah parah. Tadi ki urusan musik. Jadi tadi kira kena ditiru. Jadi ya pokoknya Nabi gue hebat, tapi nak buat tiru ya ora iso. Kok muta-muta tenan di virus. Ya, tapi intinya itu betapa susahnya seorang pemimpin sing dicap yang terbaik karena asumsinya orang pasti beda-beda. Dan itu Nabi harus sebagai posisi kasus tadi kaya wong sing duwe unta, ontane berot. Wong liya bantu tambah berot. Dene tetap lebih taat. Artinya urusan sing khas-khas ngono iku ora perlu minta bantuan orang lain. Iku khas-khas hubungane pemimpin mbek napa rakyat. Dan itu memang tidak mudah. Dan itu Nabi kuat. Disebut nama wali rabbika napa? Fasbir. Wali rabbika lan krana pangeran sira fasbir monggo sabar sira. Niki niku wektune magrib berarti masuk total ya. Nggih santen maju. Pun nggih terus niki kula napa? Ngaji niki sanad sing mutasil bahwa masalah-masalah sosial itu memang kriterianya tidak pernah gagu. Karena orang pasti pakai teorinya masing-masing, pakai asumsinya napa? Masing-masing. Yang perlu diingat para kiai, para guru, para orang tua, ojo geman nuruti wong liya. Nek dituruti hancur lebur lada kolan. Nah, dalam konteks bojo misalnya nuruti wong liya, wong wedok wani wong lanang ngono pegat ae. Kuwi nuruti wong liya misalnya kemegat ora urusan, aku kehilangan bojo ten. Soalnya anak nakal, wah anak ngono, aku anakmu ingkat tenan. Wong liya gak melok kehilangan, kowe yo kehilangan tenan. Ojo geman urusan keluarga, urusan santri dikonsultasikan sama orang lain. Orang lain tetap tidak setahu kita. Napa tidak setahu kita dan tidak seperasaan kita. Lalu bener cerita hadis qudsi. Ibrahim gak sapi-apike nabi. Jarine nabi paling apik ane sapi milata Ibrahim Hanifah. Dene nabi yo mergo dididik pangeran, dise yo ngawur. Dalam banyak cerita Mi'raj, sampean delok teng hikam teng beberapa kitab tafsir. Nabi Ibrahim apian nggih. Beliau itu wa kadzaluka nuri Ibrahim malakutat samawati napa? Dijak Mi'raj ya pangeran, delok langit bumi. Terus delok wong tukang zina. Cara kowe piye iki? Wong kok do zina. Mereka makan dari rezeki jenengan. Wati zina ya mergo mangan rezekine jenengan, wong ora kelar mangan ya ora iso zina. Wong zina itu modal energi. Lho barang rezekine jenengan kok digo zina Gusti. Pateni mawon, ben pangeran turuti pateni. Bariku delok wong tukang maling. Cara kowe piye iki? Mun jenengan kan rezeki cek maling e pateni. Terus ketemu beberapa orang sing maksiat komentar Ibrahim kan mateni. Suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail. Anak ambil sembelih. Ismail. Wong alasane wong niku samratu fuati buah hatiku. Jare pangeran enak. Lah kowe gak eling zaman tak mikrotno ning alam malakut.
Angger wong maksiat bukan mateni tak pateni. Aku ora tau takok alasane. Alasan apa sing ngongkon aku mateni? Aku ora tau takok, langsung tak turuti. Nggih Gusti nggih, lha mergo tak takok alasan. Bareng mulai ape nyeblek Ismail, ape sembelih goyo ora. Ibrahim ditakoki pengiran. Pak Mamang lho. Niki anak kula Gusti. Kalau bisa di cancel ya perintah ini. Kalau bisa perintah ini dibatalkan. Ya itu terus pengiran juga. Rumah sama aku gak gelo. Ketika kowe ngomong kon mateni. Iku kawulaku sing gawe aku. Aku wae welas ning kawulaku timbang kowe ning anak. Sing gawe aku kowe usul kon motan mateni. Bari kowe berarti ku apok usul mbek pengiran. Nggih Gusti kula kuwapok. Akhirnya Ibrahim semenjak itu beliau pakai thariqah paman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Tiang sing kelompok kula anut kula jelas kelompok kula. Tapi nek sing maksiat mugi-mugi jenengan gede sepurane. Sehingga Ibrahim tidak kayak Nabi Nuh main pasut. Lho mau Kanjeng Nabi ngadepi wong desa kaya wau diusir, dipasutno ahli neraka. Lonte dadi ahli neraka. Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong fasik. Paham ya? Berarti Nabi gak diprestasi nobatno wong napa? Padahal ciri utama orang baik adalah membaikkan orang yang kurang baik. Mulane Nabi Nuh raja kubulul admi sing sukses, mergo dekne akhire kan wonge dihabiskan umatnya dia. Padahal ciri utama dari Nabi itu kan di umat, lepas entek den nabeni sapa. Jadi jadi kiai mergo ana santri nakal sithik-sithik yo ben kok. Mungkin gelem mondok wong-wong iku ora jelas-jelas. Wong jelas mulai kuliah. Jadi wong tuwa lek ora kajar. Wah jadi kiai ra gelem ora iso. Wong kulon bolak-balik disowani wali murid. Kersane mondok mriki iku sing kula kuliah ya ra kuat. Dari awal jujur. Ora oleh kurang ajar. Tapi kudu sabar nek gelem mondok ya ngene iku. Segale di bojo elek judes iku. Sing gelem ya iku mbek kowe. Kali rasa ya ilang tenan. Nek Kanjeng Nabi ngoten niku yang dialami Nabi. Begitu juga cerita tentang Nabi Yakub. Nabi Yakub kelangan Nabi Yusuf berpuluh-puluh tahun. Niku suatu saat Nabi Yakub ketika nuwangis munajat temuan sesuk takok. Ya Allah ya Rabbi, kenapa saya jenengan uji kelangan anak? Yakub kowe apa ora eling? Kowe tau nyembelih pedhet. Pedhet itu anak sapi nggih. Kowe nyembelih ning ngarepe mboke. Pedhet iku ndonga, sapi iku ndonga. Ya Allah, Yakub jangan matikan, jangan bunuh, jangan meninggal sebelum dipisahkan dengan anaknya. Seperti luka saya pisah dengan anak saya. Mulane nek peke-peke ora oleh adol pedhet sing cek menyusui pisah kalian ibu. Karena itu berdasar di suatu Yakub. Mulane nek dalam peke ora oleh adol anake pedhet sing cek menyusui pisah saking napa? Ibu. Dadi nek adol sak paket. Nah, Rukin rangaran melanggar ora oleh adol ora ora didol, Pak. Jadi sing kuat lakoni mesti Rukin. Jadi ora oleh adol tapi mbek anake. Lah iku Rukin langsung meninggal. Mergo ora sing napa? Didol. Mulane wong haji ini kalau nglepas haji pidato kula ngoten. Jenengan nak mun haji niku ora oleh zina, pala rofasa wala susuka wala ya, nak kaji ampun sangkem elek, Mekah nggih sing sae. Nek mboten haji ra usah dilarang. Niku mun mesti saged nglampahi niku. Mekah ora ngarah dicangkem elek ning Mekah, ya ora ngarah dina ning Mekah mungkin ora rono. Ternyata dongane ibuke sapi didengar Tuhan. Mergo di depan Tuhan sama saja, cek sapi, cek nabi kabeh kawulane Allah Subhanahu wa ta'ala. Di depan Tuhan, karena Tuhan merasa yang menciptakan. Dituruti. Akhirnya Yakub dipisah dari sinten Nabi Yusuf. Gara-gara nyembelih anak sapi ning ngarepe ibu. Mulane terus ana fikih ada aturan nak adol kudu sak paket. Nggih napa? Sak paket. Adol mbok etok ya ora oleh, adol anak etok nggih napa? Umpama terpaksa nyembelih niku setelah umur menyusui. Mulane Kanjeng Nabi ada hukum yang paling ekstrim. Romi dia itu zina nganti hamil. Ketika dia sadar ngaku ya Rasulullah saya ini sudah zina. Anak yang di kandungan saya tidak punya bapak. Nabi memutuskan rajam. Tapi ternyata Nabi ya wis ngenteni hamil gede. Karena hamil gede matur nah siap 3 bulan matur. Ya Rasulullah rajam sekarang. Tidak sampai kamu melahirkan.
Setelah ngelahirno anaknya digawa. Ya Rasulullah saya rajam sekarang. Ini anak biar dibak cinten. Ora sampai kamu menyusui. Karena ya itu tadi. Mungkin boe salah, tapi anak itu udah ikut. Ketika umur menyusui selesai baru dilakukan hukum napa karena itu tadi pengalaman itu tadi kayak Nabi Yakub, kayak sinten Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail itu anak lucu. Makanya ini harus jadi pelajaran. Juga sebaliknya begitu. Mulai kalau bolak-balik matur. Kowe nek roh bocah wedok entek katokan cekak. Ora kenal roh. Anake sapa sudah. Tapi nak kowe mulai kenal iku misale ponakan mesti cara Gusti paringi tobat. Kalau pondok zaman iki kusuk ora nakal muantel bareng mahasiswa mulai pacaran. Muga-muga ditampa tobaté. Piye karo ngomong nakale padha. Pertama dipatutno saiki muga-muga ditampa. Artinya apa? Ternyata kita anti wong nakal itu karena tidak keluarga kita. Coba karo keluarga kita. Kita mungkin menghendaki itu ditobati pengen. Soalnya orang nakal yang terminal. Amit-amit. Tapi misalnya ku anak. Gusti jinan sepurane sing gede. Nakale padha hukumnya kok beda. Karena apa? Itu anak kamu. Lah Ibrahim yo ngomong ngono kan. Ternyata yen kowe matutno wong sing nakal-nakal perkara niku ora anak. Muga anakmu yo ora ngarah ngono. Pengiran Ibrahim sadar. Iya, hal yang sama andikan sing nglakoni anake, Ibrahim tentu ndak usul untuk dibunuh. Ibrahim sadar. Nah, ini harus jadi ilmu gitu. Betapa tidak mudahnya kita menghukumi orang lain. Ya sudah kita anut Rasulullah saja. Kalau ada orang nakal kita tobatkan. Bisa bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Sama tidak usah intervensi Tuhan. Bunuh saja Tuhan tidak usah. Pengiran jibuk warai. Ini tinggal malah berulang. Pengiran ben tetap pengiran paham. Jadi serasa ulang, serasa warai. Supaya peringatan utus sing apik ngomong. Ini harus jadi pelajaran. Jadi beberapa peristiwa ini jadi pelajaran. Nah, lonte iki ngoten. Kamu tidak bisa mengatakan, Pak Nabi mbek lonte kok apik, jaluk jika ingin sekali. Kowe mending ngono nek lonte iku ora tau selingkuh mbek kowe utawa anak am ra buyutem, munggo iku sanaem utawa familim. Matur ya Rasulullah jenengan gina kan ngono. Munggo iku keluarga? Keluarga. Iya, Mbak. Kowe maksud-maksudmu mengumpat-umpat perkara nek ujung-ujung. Karena tidak terkait sama sekali dengan Anda. Coba kalau itu famili Anda, atau mitra Anda, atau teman Anda. Ini pikiran. Matur nuwun ya Rasulullah kok jenengan tobat no. Tapi nak wong yo, lonte mau jenengan urusi ya Rasul. Nah ini jadi ilmu. Nah padahal bagi Tuhan semua hambanya itu adalah keluarga. Sebab itu hukum Tuhan yang mesti abadal abad adalah Ar-Rahmanir Rahim. Kita tidak pernah tahu yang dikehendaki dari proses yang kita alami sekarang, tidak ada yang tahu. Lah kalau ngaji nganti mati di pikiran kula namung kampanye, namung ngomong terus betapa pentingnya mencintai Tuhan dengan segala aturan-aturan rahmatnya. Bukan paham ya? Ora kok aturan hadis sing diajarno. Wong zina kudu dirajam. Tapi Indonesia ora ono rajam. Bahasa pemerintahan kok rawani mendirikan negara napa? Islam. Nggih jenengan sing gawe. Yang ora ono sing seneng wong bener, aku misale nyalek ya ora dadi. Ngomong terus dhewean. Napa jenengan mon dadi pangeran, dadi cepet. Lalu dia nganggo teori manusia ora tau sambung. Ora tau napa? Ngumpet terus. Padahal cara teori Rasulullah itu sederhana. Semua manusia itu presiden, yaitu presidennya keluarga masing-masing. Nah, kowe gedeng dina ya bikin negara yang tanpa zina. Iku anak bojomu ora tukang zina. Misalnya kowe jadi presiden ya anti maling ya anak bojomu aja dadi maling. Ning Quran mau kuan pusakum ahlikum naro. Ora ono ning Quran kuan pusakum wa daulatakum naro ora ono. Wong mau tanggung jawab kuan pusakum wa ahlikum hanya keluarga. Kere wong di umat di konstituen mana wong sombong kabeh. Ora ono ajaran Quran. Ajaran mau anfusakum wa wong kula sing di umat jare wong akeh di umat ora tak aku. Kuwatir darani sombong. Hanya keluar. Sederhana. Tapi orang itu dengan keangkuhannya, asumsinya kelas negara, menyelamatkan negara, menyelamatkan nasional dari perbuatan bejat dan maksiat. Wong ditutuki ribet tirakat. Lalu coba sekarang ya, kalau anggota-anggota yang begitu itu misalnya anggotanya 20.000. Mereka punya klaim punya anggota 20.000. 20.000 itu minimal. Satu orang itu kuper-kuper wong. Orang paling kuper itu minimal punya keluarga 20. Itu orang paling kuper. Misalnya bojone sitok. Padahal aliran anak-anak biasanya bojone telu.
Bojone sitok anak papat. Iku sing keluarga inti, papat ambek loro. 6. Belum sanak-sanaknya, bulik budenya. Taruh saja kalau satu orang punya keluarga 20. Itu 20 kali 20.000 kali 20.000. Itu sudah menjadi negara. Artinya kalau orang-orang yang ingin dadani Indonesia, itu sadar membenahi keluarga masing-masing dan sukses semua, itu jadi sebuah negara. Orang kok dadani bulik budil ini ngomong gak nyali, tapi nak demo, duwe apa? Nah, itu kan tidak. Makanya Nabi itu luar biasa. Nabi ketika pertama jadi Rasul, ngadepi Abu Jahal belak. Padahal dakwah paling agung, dakwahi pernah tua. Napa pernah apa? Tua. Ya, akibatnya iso ditebak toh. Pisoi tenan, ponakan kok ngandani Pakde paling. Jadi pertama latihan dadi Nabi dipisoi pamane. Wis dipisoi napa? Paham gak? Ini jadi pelajaran ya dengan kitab-kitab. Ibrahim diken nyembelih Ismail niku karena kesalahannya Nabi Ibrahim, tebusan kesalahan Ibrahim ketika Mi'raj. Jadi beliau usul ngomong sing nakal dimusnahkan. Sampai beberapa bentuk kenakalan, boleh zina, maling, mateni dan sebagainya. Ketika suatu saat Ibrahim kan nyembelih Ismail dipikir ulang. Jadi pangeran dimulai nol. Zaman ke ngongkon aku rata pikir kok saiki aku ngongkon kowe Bobi. Innahu samratu fuadi niku buah hati kula. Pangeran buka. Rumang samu. Ngomong sing kok kon mateni ku kawula aku sing gawe ya. Fa ana arhamu bi. Aku luwih welas timbang kowe ning anakmu. Wong iku kawula aku gak. Masa matiku gak loro bukan ngono. Waktu Ibrahim nuwang sing. Wong Ibrahim janji kula mboten ngarah maksudno malih tenggene tiyang nakal. Tenan iki tobat. Dijari betus. Mulane Nabi Muhammad anitabi millata Ibrahim apa? Hanifa. Kon anut metode Nabi Ibrahim. Ini termasuk ketika kafir Quraisy usir Kanjeng Nabi, melukai Nabi Jibril, wis tak berkane gunung. Kanjeng Nabi karena kon anut Nabi Ibrahim, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jangan Jibril. Mungkin mereka belum iman, tapi anaknya iman. Tenang. Ketika Abu Jahal gak iman, Kanjeng Nabi untuk Ikrimah iman. Paham ya? Abi Sufyan saat itu orang iman, dua anak Umi Habibah iman. Abu Thalib orang iman, dua anak Ja'far bin Abi Thalib dan Ali bin Abi Thalib. Itu Nabi sungane mustajab. Akhirnya dari rahim-rahim mereka keluar napa ngomong sing napa? Iman. Walid bin Mughirah musuh besar Nabi, dua anak Khalid bin Walid. Ya kata sampean ke. Lah kiai sanika alhamdulillah dalam hal ini baik. Bapaknya dorong salat, anaknya do melok CPG. Akhirnya mulai assalamualaikum, bapaknya latihan salam. Iku apa iku? Lah iku kaya Kanjeng Nabi. Jadi bapak erong kasil tapi anake wis napa? Kasil. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hamdan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarita nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa sallam ilaina rasulullah Muhammad. Rasulullah yasu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal aziz. Wa rasulan ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka ya Allah hatta nakuna ya Allah minal musabbihin wal hamidin al-ana al-laili wa atrafan nahar. Allahumma anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail. Ukhusna ya Allah bi ainika allati la tanam wa tuqasikan sikal ladzi la yurab. Innahu qad tayaqqana qalbuna annahu la ilaha illa anta ya Allah wa inna la nahliku wa lan nahlika wa anta ma'ana ya rasyana farhamna bi qudratika alaina ya ghafur ya rahim anta sattarul wal masawi wa ghafiru dzunub wal khati'at wa anta rabbuna fi kulli halina hatta ya wa fi fasadina wa halakina fa anta mudarikuna ya Allah fa adrikna bi rahmatika ya Allah waqnufna bi ra'fatika ya Allah hatta nalqaka wa anta anna radin ya Allah ahyina ya Allah bi rahmatika wa amitna bi rahmatika waghfir lana qabla dzalika hatta tarda anna ya Allah. Allahumma shalli ala habibika Mustafa Muhammad wa shalli ala khalilika Ibrahim wa nabiyika Musa siddiqa Isa manasatu dzuratan fika sifina nuh wa shalli alaihi wa ala ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa awliya muqarrabin
alladzina la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun ilahana ya Allah anta qayyumus samawati wal ardi fadumna ya Allah bitalazudi fika wal istighnas fika hatta nara ya wa fi dar syahadataka wa syahadata rahmatika wa syahadata minanika ya Allah wa nahnu la nara illa dzalika ya Allah fahfad qalbana ya Allah an hadil hayatid ya fa innaka qulta qawlukal haqq wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur fasallimna ya Allah fi hadid dar ya Allah fa innaka antal musallim wa antal hafid wa anta ya Allah hamiluna ilaika ya Allah wa anta ya Allah al-haqqus samad ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'dziratana ta'lamu hasatina fa'atina sulana Allahumma inna nas'aluka imanan yubashiru qalbana wa yaqinan sadiqan ya Allah hatta na'lama ma yusifuna ila ma katabta alaina wa ridha bima qadaita alaina ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.